Kaya ngapa rasane ati iki suwe ra krungu pawartamu bingung rasane yen nandang rindu aku ra ngamis ning atiku miris curiga rasane apa wis ana gantine monggo aku isih sayang tresnoku ora bakal ilang dalam sayang tresnaku kaya dene aku kang njogo tresnamu tak pasrahke mring pangeran ora mesti jodoh ora bakal gerak dalan saka ala saka ala saka ala asik Amelia Puspita Sigadoyo.